Jenenge pecel ora bakal enak tanpa enek peyek. Peyek. Lah kuwi. Kuwi lho. Genepanipun peyek. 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 Peyeke ketok kok tipis-tipis. Kok sik to. Peyek. Lho Mas Cahyo lak ngendikan ngoten to. Wontenipun peyek. Pe menika pepeling. Pepeling ya, pepenget. Pepenget. Nah iki. Dadi nginget-nginget utawa nguri-nguri kabudayan tinggalan nenek moyang bersih desa mesti gelar budaya. Wih, Mutiar we, yek piye? Iya. kosok ra kowe. Iya. Iya ki insyaallah warga masyarakat kene ora bakal ketleyek. Ora bakal kisinan, ora bakal gelo, mergo sing ditimbali Ki Cahya Kuntadi dalang sekondang kaloka. Lho. Wontenipun peyek lajeng menika wonten urap-urapipun utawa terancam. Ndi to urap? Iki lho timun barang iki lak apa to? Timun Kiti ki hati-hati. Lah iya. Mun tun jaga imun. Dadi kesehatan itu harus dijaga. Ya ampun kok ya temu to. Tikati timun ki imun. Imun harus kuat, Pak. Iya iya. Ngono lho, Pak. Sing jenenge panganan ki ya pecel kuwi komplit tur enak. Ora bakal iso dipangan tanpa disendok. Sendokne ta? Sendok. Liyane to, Pak, tinggal. Sendok. Sendika dawuh. Yen ya ngono. Sendika dawuh masyarakat karo pejabat ini yang bisa dinamakan kekompakan chemistry antara pejabat dan masyarakat. Insya Allah kedepannya masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat akan menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Loh. Dok. Ngopo wi dodok wi? Dok ki tegese dok. Ya, kuwi angel men itu. Dok ki apa ayo? Dok menika tegese ndodok. Ndodok ki tegese manembah. Wong kene iki gelem ngajeni sok kala samu barange saling menghormati antara satu dengan yang lainnya. Saya aku protes lah iki. Ora nek ceritane wong dodok manembah cara ngendi? Loh, lek mantenan niku? Apa? Lek temu manten niku wong wedok ndodok. Kayak sungkem. Lah nggih sungkem. Menika manembah paribasane sungkem menghormati, Pak. Wih, ngajeni. Ngajeni ngono lho, Pak. Iya Wonten alon. kok iso lho, Pak niki. Kosek to. Enak apa nek iki? Ayo. Apa nih? Ada jenenge godhong. Godhong ki go ki gotong royong. Dong. Dong ki dong-dongan. Dadi lek pas Sok wayangan. yo dong-dongan, Pak. Dadi gotong royong dong-dongan tegese dong-dongan ki sok kala yen sehat, yen kuat yo kerja bakti, yen ora yo mek karo ngowahi rokok, ngowahi kopi, ngowahi teh, ngowahi sembarang. Lho, lah kuwi lho, dong-dongan. Menika wontenipun godhong saged dipun pincuk amargi wontenipun sunduk utawa biting. Biting. Bi iki saka tembung binalah generasi bangsa. Ting telecek. Oh iya. Loh, karena generasi generasi bangsa itu sanggon-gon, Pak. Jadi kita sebagai wong tuwek kudu membina generasi bangsa agar berguna bagi nusa bangsa dan agama. Nah, nindak lanjut ngendikanipun Mas Cahyo. Pripun? Peyekipun menika bahanipun saking kacang. Peyek apa iki? Peyek kacang iki lho. Peyek kacang ki paribasane ngelingne kowe aja kakean cangkem. Lah kok nesu wong wis cerdas. Lah nesu lho, Pak. Lah kono mek penak mek godhong, sendok, capar timun. Piye to? Aku iki lak ngandani sampeyan. Ngandani yo mikir. Apa wae iso dadi basa utawa dadi pitutur. Iki lak mungguing panjenengan lak nggih cocok to. Cocok. Dahar menika sing mari wareg apa lak dudu kulupan. Ning lak anane sego. Nah, malah urung yo. Lah ya kuwi lho. Sing mari wareg kuwi. Kuwi segone keri. Mesti pinter Mas Kluthuk mesti cerdas kok ngono ya. Seki sekolah, Pak. Lho, lah kuwi lho. Seki sekolah dadi bocah cilik saiki aku meling kudu sekolah sing pinter ben besok migunani tumpape nusa bangsa lan agama lan ora nguciwani tumpape wong tuwa. Lho, go terakhir Gongso. gongso ki Gawe. Gongso ki gawe, Pak. Dadi gawe bungae wong tuwa ora ana liya ya sekolah, Pak. Iki lho, ya Kok iso ampun ya. ngomong ngene iki. Pintere ora ngira-ngira. Nggih. Sebab nderekke Mas Dalang Cahyo. Nggih, tur pamane dadi kakang jenengan. Iki. Pas. Nggih. Ketoke nggih ngarep kaya bodoni ngono Nggih. to. Ning bareng cara anu peda motor Honda lho. Nggih, Saya panas, saya banter. pinter. Saya cerdas. Sing ngomong sapa? Honda motor kuwi kalong saya panas malah bosok. Lah kuwi. Lho, ngono ning Mas, akan belajar dalam dawuh. Ciri khasnya Piai Madiun Nggih, Pak. ya kuwi ya lagu Madiun yang telah lama tidak kita tembangkan Nah, bersama-sama. ngene ku.
panas-panas mlaku. Siap, Sisan kene. nggih ngurmati karo bintang kita yaitu Ngoten. Mbak Eka Uget. Rawuh to niku. Wonten. Rawuh to. Rawuh no. Lah piye to wong kuwi pancen Dikersake dikersake piyai kene dingke campuran sambel pecel kuwi to ya. Iso mangsane kok iso. Ya Mas, Tapi garapane saking instrumen rumiyin. Oke, Monggo. siap. Panas mlaku Medion guyub rukun. ya kene lho. Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lah kuwi Niki. pesan morale. Leres. Mula gen tembang niku sok kala nggih sok damel panutan to Gus. Leres. Nggih. Panas mlaku ora nggawa payung, srandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, ngungsi ning Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Apa wae kuwi ora kok kudu gawe okol ning gawe akal. Ora kudu ning dhuwur ning sok kala ya ning isor. Betul. Iki to Gus. Ora mau ngangge otot ning ngangge utak. Wah, itu loh yang saya maksud seperti itu. Lah mula ngeten iki, ora kudu dhuwur ning ya sok kala cendhek. Nggih. Ngaten lho. Leres. Padha kali niku to. Nggih. Ora kudu ning dhuwur ning sok kala ya ning Ngisor. ngisor. Ora kudu wong sugih ning sok kala ya ngrasake ora duwe. Duwe. Isone sugih gumantung saka mbiyen perjalanan ora duwe. Iya. Mula eneke sing dhuwur mesti ana sing Ndek. ndek. Ngono lho. Lah nek awake dhewe jejer wong loro sing tengah sakmene iki. Malah kaya sales tremos. Ora. Lambene ora. Cocok iso kene penak. Iki dagelan lur anarkisme to. Aku nek ro iki gemes ya, Mas. Piye to jenengan? Ora ketok sing ning isor. Lho, ora kesok. Lah ngopo to dadak nesu barang ki? Awang suwe ra ketemu ki ayo Sampan aja dipenak-penakke nesu, to. memang pada malam hari ini adalah spesial bagi jenengan. Ayo. Iki engko jenengan kalih Mbak Lurah dan juga segenap panitia, Nggih. khusus Mbak Eka ora oleh mulih. Lah napa Mas? Iku arepe dienggo campuran pakan lele ning mburi kono. Sia-sia. Kene nduk cayu. Waduh, kowe aja sia-sia. Arep kepiye ki ya wanita. Wanita ki wani ditata, aja mbok sia-sia. Ya nek kowe ora tresna, balekno marang wong tuwa. Kowe ngelingono yen biyen mbok tembung lara lapa, kuwi ming belani apa? Nek kowe ora tresna tinggalen lunga aja mbok gawe gelo. Yen pancen kowe tega mentolo titipno ning bali desa. Ndek iki tak titipne bali desa malah direbut kami tuwa. Oh, Ngono ora kok iso. Ini nduk. Kok iso kami tuwa barang. Kalau sadi. Lah. Lah Eka. Ono. Sampeyan wet mau digoleki karo Pak Lurah lho. Takok-takokne Pak Lurah. Bangeten ora kaya kowe kabeh. Lah ngopo to, Mas? Kang Masku sing tak tresnani minangka seniorku ngono ya. Lah kok bangeten kowe wong Aja loro. nangis. Aja nangis. Pak Lurah, Pak Mitua, Bu Lah iya. PKK kabeh lho aku teko dimanggakne kon Lah iki iya. lho. Ya aja Lah, ngono. kok kowe kabeh warga masyarakat lanang wedok padha guyub rukun padha ngenekke aku. Lah kok kowe wong loro padha suyah-wiyah marang aku iki padahal lanang-lanang dhewe kowe lanang-lanang dhewe kowe lanange jagat kowe nek kene lanang ora mung kowe tok nek kene payoyo ya lanang rumasane apa rumasane wis lakon iki. Kok iso. Kowe iki omong kok angger ora ana rime bablas Kowe wae lho. aja nesu, awakmu lek saya nesu, nesumu saya nemen saya ndek. Kuwi rumuse sapa? Ora nek rumus ngono kuwi. Ndek iki Awak tahu, nesu, saya tahu ndek. petuk kula niku rong bengi ya, Mas. Piye? Angger ketemu nesu, angger ketemu nesu, angger nesu. Sasi sak pira? Susah. Ora sembrono. Ngene iki lho, ya pangapurane sing gedhe ya. Ya wis tak pangarupamu sing gedhe. Pangapurane kok iso pangarapura mapahmu. Iki pancen yo dulurku lanang ngono kuwi. Pak mapunten lho ya. Pak Mapunten, pangapunten. Ayo tularan. Sliraimu ki wis tak jeni lho. Sliraimu ki wis tak dadekno pepundanku, leluhurku sing tak Ya ta. tresnani. Bocah ki lek nesu, lho, lek nesu irunge malah gedhi ngene iki lho. Ira jamu kuwi. Oh kuwi gelungan kok ira kok iso. Ngene lho, nun sewu Mas Cahyo. Siap, nggih. Sampean karo aku ki lak wis ditresnani Piyayi Ngampel. Enek nggon ngene iki kepiye momentum yang seperti ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin. Ya kuwi. Dadi muni nah ning kuping benging. Nah ya nah rasa nemplek ning kuping nyapa to. turne aku jane karo sampean ki ya kangen. Nun sewu Mas Cahyo. Siap. Kalau wingi kok lak kepanggih. Nah,
Kula lu kepanggen iki njur ketok-ketokan mawon. Kok saged? Ketok. Nggih, kula ki angen-angen umpama bojoku sakmene, dah ni aku senenge. Kok iso? Ngejak ning dinti ra isin njaluk tak panganan sak wayah-wayah ra isin. Njaluk jajan mandeg sak nggon-nggon kula ya ra isin. Betul. Nukokne klambi keciliken kula ya ra isin. Mergo bocahe pun cilik. Leres. Tur melih niki iso ngirit nek omah-omah. Kok iso ngirit? Kula jak numpak bis sumber kencane paling ming bayar separuh. Nyapa kok Ora mungkin dia dihitung dewasa kan ndak mungkin to, Mas. nyapa kok gak mbok adahi tas kresek ireng. Bojo apa daging korban? Hah? Bojo apa daging korban? Ora, maksudku ki tak jak ngirit ngono lho. Irit kok iso dekano setengah bayar setengah ora dibayar kok nek koper ngono. Padak apa? Ayo sampeyan sama aku. Rasa nyenggol aku, rasa demek aku, aja nyenggol aku, aja demek aku. Oh, tak cipok borok malah. Kok iso galak Ram. Kae Ka. Dalah. Lah pancen loro iki pancen kabeh karo sampeyan lek jahat to. Jahat Sing sejatine, sing banget. tresno banget karo kowe, sing gemati karo kowe iki aku. Alah, kono ben dadi korban berikutnya kana. Lah bener tak tutun diasmu. Iki ngene lho Kak. Nggih, pripun to Pak? Ya kuwi pripun to Pak? omongane dalang wis manis-manis ngono kuwi. Layakno sinden entek kabeh sithik. Ora Entek kok dhewe ngono, kok. Pak Yoyo ki Pak dosen mesti bijaksana nek ngendikan, Loh, mesti iso nengai nek enek daredah sing piye kudu iso Nah, Nengai. ngene, saya mau rungokno, Nggih. mau Kak magrib tak teko kene Nggih. ning balik desa. Leres. Aku medun ki ora nakoke, Mas Klitik pundi, Mas Plutuk. Mboten Pak Lurah niku. Ngoten. Sing digolek Mbak Eka pun rawuh napa dereng. Masya Allah. Aku ngomong, aku mboten ngertos niku. Lah napa mboten sareng kali Pak Dalang? Nggih. Mboten anu beda piyambak. Ya ampun, mangke tulung mang sampe ning Mbak Eka nggih Mas Cahyo. Nggih. Menawi sampun wayange kok Mbak Eka mboten enten acara, kasuwun mangke tindak wonten dalemipun Pak Lurah. Alhamdulillah, berarti Lah, Trisno kupingmu rungokno, kupingmu. Nika saestu nggih, Gus. Saestu. Andane kok iso. Alhamdulillah nggih. Jadi- Kagem napa ting Nggih, dalem mengke Mbak? dados anu Dipun tanggap malih, menghibur Pak. napa tanggapan? Ngeten Pak Lurah ngendika mangke Nggih, setelah wayangan jenengan diaturi tindak wonten daleme Pak Lurah. Nggih. Pak Lurah kagungan putra to. Nggih. Ben sampean apa jenenge putrane Pak Lurah iki seneng ora gampang nangis, sampean arep nggih seret-seretan putrane lho. Nggih. Genep sak minggu bundas gitu. Ya. Mau malah anu Pak Wo yo ngendikan kok. Pak Wo. Ning kene jere dadi kenang-kenangan ning prapatan kono aku arep dicor sak ndasku ngono. Aja nesu ngono to, nesu. Wis nyapa pisan diseret-seret Ora, dicor ora, pisan ora. gen awet. Nyapa nah? Cok diakrek. Terus ngikut kacane. Apa? Kowe nek ngene iki ndelok situasi lho. Haluamu ra pas e. Wong lek Apa? ngene, wong lek ganteng-ganteng ngono kuwi gampang larane wong wedok. Wong Mesti iki kowe malah sing mesti elek. awakmu ora. Sing larang sing. Alah, sing lanang barang kaya kapur barus iki mosok ya arepe Awakmu doyan. mesti to. tresno karo aku. Sumpah. Tenan ya, berarti mau mung Awak. apa kuwi lahirmu Loh, tok, kuwi batinmu lahir. mesti ora karo aku. Batinku Ya toh? tenanan. Wis ngene, Nduk, tenanan. Aku timbang mesake jenengan. Heeh. Kok mesake piye to? Ya tresno tenanan ora Tresno entuk tenanan. mesake ngono lho. Daripada sampean kloro-loro, Heeh. tak rabi aku wis dibojo. Heeh, dadi- Sampean ku rasah mulih ku tak raben karo Satimur. Kan sapa? Satimun nih mamah purek gawe mie malah sak omahe dikobong ning ngono. Purek nesu Satimun. Lha apa nek karo aku? Wis pokoke sehat ya, Nduk. Aku seneng. Ya paling ora tak dudoke rasa tresnaku. Piye Tak carane? rungrung bengi ki ana ngampel. Mbok Nah. apa mbok kom? Tak rungrung tak gandrung. Oh, ketek ya. Oh, digandrung. Lah iya. Awakmu gandreng aku. Gandrung. Iya iya. Kowe ki ayu Oh, ketek kuping ya. mangan. Wis endek kopoken. Wong digandrung kok. Gandrung. Ya wis. Muni karo wong wedok kok kopoken. Kowe iki jane tresno tenan apa ora Lah, iya, karo kuwi. aku? Gandrungan. Gandrungan. Aku apa sampean? Aku ora tresno. Aku Eh? tak pilih iki lho, kenangan bali desa. Untungan balik desa Kabeh dilokne Bang? lampu. Ngene iki lho. Ora. Kabeh masakmu genek sing bener wong wedok di matamu. Kowe nek nyawang wong wedok lewat teko ndi jane? Hah? Ya mek bojoku. Kabeh ning matamu kok genek sing apik. Di matamu semuanya enggak ada yang bener, enggak ada yang cantik. Matamu lek nyawang ning ndi jane? Kapok. Ayo matamu lah. Kowe kuwi kok Lah ya kae lah aku. Maksudnya Dutit dulu nek wong tresno di mataku. Rono kan omah. yo Indonesia ning ora kok penekananmu ki terus kaya wong nesu ngono Iya, iya, kuwi saya. kok. Ya. Ngono. Soale ketek nek kowe aku. Tenan. Padune WA mau ora tak bales dek. Oh kowe WA iki to? WA aku. Oh, ceritane iki anu to. Dek, Jebul kaya ngono kowe. Aja buka wadi we. Kowe WA aku. Lah kok mbok WA karo aku mau. Bojoku delok iki. Lho, Lho nyapa lho tatane kowe tenanan WA marang aku. mbok singkatmu to? Iya. Piye lem WA dhewe piye kowe? Tak WA to kowe. Piye? MNNDI ya. Apa kuwi? Meneng ndi aku yo. Terus mbok balesi piye? Aku
MDN ngono. Apa kuwi? Diun. Lho. Wah, pinter. Wis Ya, mudeng bahasamu. Tak balas ini to. TSSL aku. Apa? Tak susul aku. Weh. Terus Jawab ya, bebansi meneh ora get. Tak balesi. Piye nekmu balesi? EMH. Apa kuwi? Moh aku. Lho. Yo, tak balas ini no. Piye? AKNKL aku. Apa? Aku ngengkel. Ngono ki ya sik peksa mbok ladeni. Tak balesi neh. Piye? KRP. Apa? Karepmu aku. Lho. Terakhir aku WA aku wis. Piye? Di MTM aku. Apa kuwi? Di matamu aku ya. Aku ora trimo. Lah terus mbok lokke piye? TLK. Apa kuwi? Telek aku. Syukur kowe, syukur kowe. Tak balas ini kok. Piye kuwi? Arek wani. Iya aku no. Apa kuwi? Iya aku. Telek sakmene lek ngeden rak ya kangelan to kok. Singungrum Mas Klitik. Ngurung ngono kuwi Kagem Oke. gagrak toprak men nggih. Siap. Rumangsane Telek. pajak nih Telek. apa. Telek sakmene iki brutule sepiro. Aku dadi wong ndek malah penak masane. Rungokno dadi wong Kowe ndek. nyusul aku nyapa? Kowe nyusul telek nyapa kowe? Arah. Kowe disusul telek mergo brutune iki. Oh, iso. Kok Kaget, bleset Kok terus. susune Aku buriku. dadi wong ndek malah Iya, iya, penak kok rapet, iso. iya, rapet. Misale nek bencana alam lho. Kok iso ngono, Nduk? Emek angin langsung bablas rak sing dhuwur. Ndek aman. Udah Bledek, ora bledek. Arep nyalon kae sing jenenge apa kae? Tentara kae sing merayap ke lho. Nggih. Aku arep ngene kok cengeng banget to guluku. Tahu merayap kok dia. Piye? Tak delok kondur malah kayak tekek. Ayo blutek kowe iki ngawur kok iso. Coba deh. Tak terima-terima-no. Sabar, wong Sabar. wedok kuwi kudu Aduh, jembar. iya, kan. Aja gampang nesu. Wong Yo. lanang ya ngono kuwi. Lah iya, ngono kuwi wong lanang ki ngono kuwi. Bes. Lam lam tilam Paraji iwatan Baku lingan Kata-kata romantis, ayo. Kata-kata romantis. Diajeng. Nah. Piye Kakang Mas Diamput? Kakang Mas Anu aku golekno sing rada apik wae ya. Aku ketoke ora pas iki. Iki apik. Kepiye? Sesuk ceten apik. dicat lo Wah, tembok. apik-apik lek kuwi. Jalan wong Diajeng kok seneng. iso. Wong seneng kae ora. Ya seneng-seneng nih Kudu sing- kata-katane iki ora kok terus diamput Lho, kuwi. ngono nek wong kene misal kadung seneng, wah kowe diancuk kapan aku kok diamput iki ngono lho. Seneng nyakrap banget, wah ganteng tenan diamput rupamem ngono. Iya seneng aku. Iya ta. Ngono lho. Ini ya diancuk. Kowe iki masuk suwi aku greget lho sok. Gak oleh. Jane surah itu lho ngono kuwi. Gak boleh. Aku wis Gak boleh. belajar apik-apik lho diajeng. Iya iya. Ya ngono kuwi polah ngono kuwi. Oh bau saithik diajeng coba, bau saithik. Ngono kuwi kok nyawang ngisor raiku lho ning kene. Loh, lah iya. Kok kemengisoren to? Tak goleki raiku renek. Aku aduh ndi kowe tenan. Wah goleki rai aku. Oh raiku ning kene kok ning kono. Lah aku Iki cari lho raiku. Iya iya. Iki rai lo. Wah, Kok ra ilok. disawang lho. Kowe arep ganti apa? Tanganmu lho ndi? Kata-kata indah untukku lho Kakang Mas. Diajeng. Iya. Bengi iki yen rumangsamu nyawang kahanan ning lapangan ngampel Iya. kaya ngopo diajeng? Biasa nanti Ya rame ngono lho kok biasa. warga masyarakat kene guyub rukune wis terjamin. Wis idi. Jamin apa to? Wis Siti. Siti mbakku. Senajan to bengi iki katon rame ning kanggiku sih katon sepi. Lho, mergane ngopo Kakang Mas? Mergo kowe adoh saka atiku. Nanging yen kowe cedhak sakjroning atiku katon rame. Alah Wah, cangkeme. cilik. Yayi, Ah, siswa budaya tenan lek iki. Ah. Pripun Kakang Mas? yen nganti bleset anggonmu lelati pun kakang ora bakal tindak ana ngendi-ngendi nanging pun kakang bakal golek lelipur liyane Yayi. Ora sah sumelang kula bakal ngladosi napa ingkang dados panyuwun panjenengan lho Kakang Mas. Panjenengan menika piye ingkang tansah kula tresnani pisan-pisan lan terus ndaken lho Kakang Mas menika ampun. Kowe kok kentekan ambekane piye to iki? Apa Nek ana? omong ki gawe jeda nggo spasi. Ya karepku ngono. Banget leh kudu ngetok Yai. apa sing dadi piye Kakang? Sineksenan bemilan langit. Iya Kakang. Mas. Cumuduling lintang lan srengenge iki. Ngomong kok kesel kuntu. Assalamualaikum. Wala daya.
Waalaikumsalam nggih. Ini apa to? Dawuh Mas. Kula badhe mados ingkang garwa. Lho, sinten nika? Nggih. Lho, diajeng Sri Tanjung. Nggih. Lho, lah kenging napa? Menika dinane Selasa wayah sok mekar menika. Oh, iki bojomu geseh aku- meneh iki, geseh iki, geseh iki. Bang Mekar. Geseh iki. Aku ora tau Lha iki ngono toprak kuwi. kok urusane karo Mekar ki ya ngopo kok iso? Tenan lho Mas, aku ora tau urusan karo Bang Mekar, mung karo mendreng tok kok. Ketara yen bojomu pelanggan Mekar kowe. Kok iso? Iki rasa Mekar wis Mekar dhewe kok iso. Sok. Kok dadi Mekar kok dikom Gandese. Ya, tenane. iya. Luwese. Allah cangkemmu ngomong. Ya, Ngomong tenan Aku ora sosok aku. sosok deg-degan aku. Lah, Aku apa? lek seneng ngono kuwi lho, tenan Iya, ora ora apa-apa. kok. Senajan to kowe kasar sithik ning kanggiku kasar omonganmu ning halus atimu dadi. Karepku ngono lho. Aku gak iso ngungkapke apa sing ganti kota-kotaku ngono. Kata-kata. Iya. Lah iya. Coba bukaan sithik ya, Cah. Lho. Kowe ngejak main apa? Patengane. Bocah ki ra ngerti roman, Mas. Dijelaske. Bukaan sithik ki bukaan rasamu, tresnamu kanggo aku omonganmu. Kowe Ora kok buka terus main apa, Kekasaran. Bang. Bahasamu kekasaran. Loh, kok Ketoprak kok buka. Lho mbok menawa Kowe iki lho. iki. Sok. Ayo, aku yo melu delok. Loh. Kok melu ndelok piye kok iso? Itu buka. Oh, amleset ngono. Pancen kabeh. Kandese luwese aduh nimas Paket. Entuk-entuk lho. oh dari Kowe kaya MUA nek ngono kuwi. Saya dari sales aplikasi Ladalah. Lah dadah. Lazada lek sing teko cocok lek ora cocok dibuka Ladalah. Kaya Lah, MUA. sadar lah, iya. MUA. kene lho kowe iki rasa dadak goleki ukara liya kene sampean kene Ngene. Iki lho sing gawe-gawe. Mas Duduk kene sampean Aku bukan baca lho, Pak. kene wis jan rasa gowo iki kok meleset kene kowe iki sangel mikir sana Dadi apa? ndak pundhutke kursi Lho, coba Apik-apik. kowe lenggah kene ya Dek aku Iya, udah no. kene. ndak Romantis gandrung iki. saya kepek Madhep nanti. wah sing apik ya madhep rono Iki diganti kursi pantai ini salah. lah kok kursi pantai kursi tamu kok kursi pantai Kursine ngono aja tak. kursi Ning tamu gunung Mepo. nyapa ge kursi pantai barang kok iso ngono ayo kursi kayak Aku mbok kene tenan iki. Aku kasih mending bayangne aku mulai sesuk mau dadi kursi pantai aku wis. iki sesuk mulai wayang mesti anu Papa Cahyo ayo ndang dadi kursi pantai diajeng coba lenggah kono diajeng Gak sida kursi pantai. ngono Aku lenggah kene. iya coba lenggah kono ya diajeng Rada ngisor sithik gak gitu. oh sik yen kursimu kurang mudhun iki nek setelane soalnya iki Iya, kursi iya. otomatis Disetel Iya. dhisik no ben Laku. penak lah. iku Otomatis ya. Otomatis. Wah, elok Enten kuwi. setelane. Apik iki Wis, modern lenggah, iki. lenggah ya diajeng Aku ya pengen ngerti tombole ana ngendi. rasa mbok goleki Kok nek sewayah-wayah panjenengan repot, Pantai, ya. aku iso Wah, nyetel iya, dhewe iya. ngono. Iya ya diajeng iya. Anu ya, tombolku tak ketakne ya. Heh. Jam kok nek kabeh-kabeh dolanan tombol kursiku rusak. Lah, Mbok iya. sapa-sapa ya. Lungguh kene. Ya, kursine tenang kursine. Tenan apa ora? Nggih, lenggah. Tenang Kok kursine. gatel? Boten. Iki ndak pundhutke asli. Asli. Iki sing gawe racikane saka home industry. Apa to? Tenan ya. Saka omahan ora dudu saka toko. Ya. Nah. Tanganku ngene. Ayo biasa wae wong kuwi ora Aku nyapo-nyapo. wedi nek Kurang gatel. dhuwur ta diajeng. Mboten pun sak manten mawon. Aduh lah kok penak. Penak ya diajeng. Ayune. Sik kuwi kurang dhuwur sithik mesake. Kurang dhuwur, Sithik kurang ya, dhuwur. sithik. Setel. Aduh. Kursine keri. Iya ta. Wow. kursi kok bisa Coba muni sampe keri. lenggah kono diajeng karo pun kakak. Diajeng ana kene, pun kakak ana sisih tengenmu iya. ya diajeng. Oke sih, tak setel ngono ya. Ayune luwese aduh
Nimas. Rada ana diajeng. Kursiku iso joget. Ningku. Aduh sik diajeng. Pripun Kakang? Kursimu katon ora beres iki. Lah kok saged menika pun sampun kula simpun kula setel. Iki yen kursimu rada ndoyong ki ora apik sampean rono. Kula mriki. Coba tak songkoke diluk wae. Aduh, Kakang, panjenengan kados mekaten panjenengan sangka kok muni matrus. Aduh. Gen ora ndoyong. Engko yen dilenggahi wong loro ben kuat. Kok ngeten? Lah kok bentu ngono Kakang Mas. Ayo lenggah kono diajeng lenggah kono ya itu. Apik bentuke Kakang Mas. Ayo kene. Iki oleh omong para aku. Nyapa? Oleh omong para. Omong. Untuk omong to. Bu, omong kursi ra oleh omong, Bu. Lah iya. Beh, aja pas nendok kujo iki. Kursi kok dadak ngesaki ndok nyapa? Ndoke aja disaki meng dimaamah nyapa kok mok saki. Ndelok, njaluk. Nek. Sesuk bukasi aja lali loh ya, mulai. Ya, bagaimana kursi pantainya? Aku malah lagi ngonane lho kok dadi bleduk. Ning kuning lancir kuning kinawa liyan. Apa bener Kang dadi omongmu aku lencer kuning nemu piring ngono kan? Nemu giring. Lemu giring kok nemu piring. Lah aku seneng-seneng ngene. Lencir kuning nemu mangkok. Giring kalau nemu giring. Tak kompo iki. Kandese luwese aduh Nimas inten-intenipun Kakang dewe jajan yen kowe wis wani tumindak sedeng Wah, Boten Beri Kakang Tanjung. Mas. Kula mboten tumindak sedeng. ing papan kene pun Kakang kapapaksa bergantianing para prajurit yen kowe wis tumindak sedeng Kakang Mas. Ngomong apa aku? Kula mboten tumindak sedeng dhumateng panjenengan. Tresna kula menika ketemu sing dadet dhumateng panjenengan Srihun boten enten. Sri Tanjung armene serigala ya lho. Sri Tanjung Pripun? apa Kakang Mas? buat jejere Piye to? asem nang deloloh tabur Tanjung kok Sri Uning. Sri Uning ing papan kene Gusti Prabu Sadikromo wis tumandha ning Taman Kaputrene. Ya kene kowe gawe wirang pun Kakang. Pendah apa wirang sing ndak tampa? Boten Kakang Mas, kula boten tumindak ingkang dipun panjenengan dakwa dhateng kula menika. Sepisan maneh ndak takoni. Inggih Kakang Mas. Kowe tumindak sedeng apa? Boten Kakang Mas. Piye? Boten. Kowe ra tumindak sedeng. Dramu ndi to, Mas? Aku. Malah mangan telo. Yo ngene dries kok iso ngentekki telo sak mlumbane wis ya. Nah. Des ngene lho kok iso malah Mas. Des terus aku nanti. Kok kowe terus waduh wonten menapa Kang Mas? Iya. Jiranjung. Sepisan maneh ndak takoni kuwi tumindak sedeng wae. Boten menika Piye? Kang Mas, boten. Kowe ra tumindak sedeng. Aduh, Aduh ning ngesor kene lho. baleni nek. Kowe tumindak sedeng apa? Aduh, Nyuwun duka Kang Mas. nyuwun duka Kakang Mas. Si Tanjung. Mingkang panjenengan dakwa dhateng kula menika boten leres. Ndak belani golek tumbaling praja Mas, telung plengkuk kula telung gelung. Kepara nyata kowe malah sinisian marang Gusti Prabu Sadikromo. Boten menika namung SMS-an mawon. Dados boten tenanan kula boten daten nate panggih kalih panjenengan Islam. Kowe aja goro kowe. Yen menawa kowe goro bakal ndak pidana kowe. Aduh Kakang Mas, kula boten goro. Menawi mengke kula goro, kula sagah napa menika napa ingkang dados bebendu dhateng kula. Nanging kula boten goro saestu dhateng panjenengan.
panjenengan Kakang Mas. Biyong Ban. Ketoplek apik niki. Biyong Ban. Siswa budaya. Ya budaya. Nggih, niki. Mas aku ya Pak Tris. Lho nggih. Ya Pak. Menawa kabeh sing mangerteni sak kaplek. leker Iya. dongeng ning taman kaputren. Nggih. Ora ana liya kejaba Biyong Ban. Nganggo gaya ban baru ora ketoprak tau. gaya Yen baru. menawa kowe ora gelem Siswa kok budaya. Lho nggih no. Siswa budaya. Iki malam minggu penontonnya penuh. Nah, medion ben Ojo nganti main ning Fatim caruban ate main ning mriki. Ayo, Siswa kuwi. budaya. Sak nggih. wayah-wayah. Penontonnya walah luar. Niku ketoplek tenan iki. Plane dhewe niku Tolong biyen seneng lakon. Nggih. Nek jagongan lungguh kursi pantai lho. Jare kene ngetoprak api-api kok iso malah ndabrus dhewe. merespon ngelem kok Iki ngelem. ora meresponi ganggu konsentrasi. Ganggu wedhik kowe. Sampeyan niku lho. Aku ora ngopo-ngopo Lho kalau menang sampean takok Sing nyapa? ngejak omongi kowe. Jenengan niku sing nekoki niku. Ora aku ora. Kula lho pun menang wau. Aku nakoki kan lirik. Ya tapi kan kula nggih nyauri. Kowe ora Oke kula menang dikira ora pripun. Banter ya, ram coba Mas, banter. Mas. Iki sida main ora toprake. Sakarepmu. Loh. Lha iki tak terusne karo Diajeng Sri Tanjung kok malah geger dhewe. Ayo kono lek peran gandhengi Sri Tanjung. Dadi Biyong Ban. Ban. Mban. Ora kreatif. Yo. Panjenengan ki ya malah ngono. Kudune nek masak ngono dirembug bareng-bareng Ora. ora kok malah ngurusi mban karo sing penonton mau. Kudune panjenengan ngurusi masalah babakan iki. Ora kok malah kaya ngono kuwi kudune panjenengan ki percaya marang aku. Kowe aja kakek gunem kowe. Yen nganti kowe kaken gunem kaken kondo pendah apa kowe bisa menehi pawangsulan sing becik. Sri Tanjung, Kadalem menika kula Kakang Mas. yen menawa kowe ora kondo bloko Biyong Ban sing Biyong mangerteni ana ing Mara papan. gage tulungan aku Biyong Ban. Mara gage wangsulana. Dadi apa to, Jen? Yang bane cacik ya. Lah kok kaya mie bakul cemoe iki mau to. Biyong Ban. Wonten dawuh. Kaya mimin. Kowe kondo yen menawa bendaramu putri wis tumindak sedeng. Kula menika minangka dados saksi wonten ing dalam kepatihan satosipun menapa ingkang dipun aturaken Gusti Putri menika leres Gusti Pate. Gusti Putri menika mboten tidak sedeng. Kula menika dados sabdi wonten ing dalam kepatihan. Sakit terus sing malah kula menika ngabdi. Kula ngabdi sampun dangu Gusti Pate. Yen ngerti. Ya kena sing malah Kakek lambe kowe. Kok iso Biyong omongnya gentenan ora mbonteke dhewe. Kondo sing prasaja alon-alon bene menika percaya karo aku. Sri Tanjung, Dawuh katimbalan Kakang ayo Mas. gage kowe kondo bloko. Menawi panjenengan mboten pitados kalian kula kapejono kula. Ngono. Nanging ana tak WA ya iki. Ya omongnya sing toprak tenan ngono. nanging kula menika mboten tumindak setting dhateng panjenengan menika kula estu dhateng panjenengan lho Kakang Mas. Menawi panjenengan mejahi dhateng kula menika gadahi apa menawi sing pawelit mbok menawi mengke kula tumindak goroh ateges getih apa jenenge ludira kula menika nggondo arus nanging menawi kula mboten goroh ludira kula menika arum Kakang Mas. Kowe kondo yen ludira manggondo arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Inggih Kakang Mas. Ndangao Sri Tanjung. Ndangao. Ing papan kene kowe ora bakal meni pangapura marang kowe. Kakang Mas, menika kula estu boten tumindak goroh lho. Tinimbang kowe nyepet-nyepet yo ning papan kene waspadakno Sri Tanjung. Luwe becik kowe suwikir. Ais. Alhamdulillah. Apuk lho. Nangis kok iso alhamdulillah. Mati omong. Tega. Tega. Yo gini aku ora tega. Jangan sampun tega kan karo kok. Nanging karo aku wis tega mentolo. Gusti Putri mboten sedih. Kowe meni sabilo. Kula matur bloko Gusti Mas. Ndak ketok ing awakmu kok. Aduh. Ayo suwikir. Suwikir. Lara lho. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu Diajeng Sri Tanjung. Kok dirubung lalere nyampe.
ora nek wong mati rubung laler masih batang ngono. Belum si Tanjung. Tuh, diajeng si Tanjung. Mumet tenan ndas. Oke, ini kuwi tukane pati diajeng si Tanjung. Klato aku mateni kowe. Ora. Jebul dilamang gonto harum. Kula sampun matur dumateng panjenengan. Biung ban ayo jaluk utawa nyuwun pengadilan dirukti bebarengan mobil. Mboten saged. Sakit sing manah kula. Kedadian kaya makin ayo bareng-bareng dirukti biung ban. Embana manja. Biung ban Sakit. biung ban. Ayo dirukti bebarengan. Lu tirane karo aku angkon harum. Mboten saged. Kowe apa ora ngerti biung ban? Oh, matane. Wah, untung aku siap setan ngono ndas kula remuk neh to ngene iki. Karo aku itu Kaya tiba ndas orang Mario ninggal ngono sakane wedhe. Aduh. karo aku wis tumekaning pati. Setanku ngene. Ya wis ngono wae. Menika betul ingkang kula tresnani. Letak rene, Dok, letak rene. Nah, ndas mumet. Sakit betul sakit yang kita mati sakit tangan kula. Ojo ais. Aduh. Kulitiku. Urung mati lho. Ku salah opo? Ban, urung mati lho. Ketok Aduh, biung ban sing kula mati. Ngatol. Aduh, Tuse pisan kas. Sik urung mati lho. Nak tak gedhe ndase. Gede kelele. Pun Mas, wis. Niki sarene wayange 3. Sing mati loro bayarane kula pek dhewe mawon dadi. ra iso didum. Sik urip. Ki apa kok iso mbok tak tutuki? Ayo. Asem iki iso. Mbak Eka, Baik mawon kenya. iki enten pamundhut gelo. Mumpung Nggih. mau pelok to? Lah, nggih, Pak. Nah, gelo. Nggih. Iki pas, Dok, tak bawani pelok iki Oh ya iya, pas. oh, pas. Ini ra sanggit ini angel iki. Apa? Makasih Ra sanggit ini angel. Nah iya. Lho, Pak. Lagune apa nyon negun. Gelo. Yo terus nyambung iki lho kok iso. Iya. Kagem gelo iki, Gus. Nggih. Gelo, Siap, nggih. siap, Yuk, siap. Saiki Neno. cakepane apa? Bareng. Iya. Ngewone mau takon bareng dijawab iya iya. Mas Klitik dari menika lak ya regeng ya gayeng Regeng, banget ya. saestu, nggih. Jan semen gelo lagune iringane mau Nek sapa pancen tembang iki nek digawe versi J ini ya penak to, Mas. Nggih seger rasane seger. Apa nih jogete Mbak Igut-Igut luar biasa. Saestu. Ciri Pas khasnya. kalih iramanipun. Iramane sangat Nggih. gayeng sekali. Lho, tenan. Mendukung Pancen ya saya. sarjana kok bocah iki. Saestu. Nggih. Kok sedaya menolak ngagem tatanan budaya Nah, to. Nggih. leres Mas Nggih. Klitik. Wiraga wirama wirasa Wirasa. kedadipun Nggih. dadosaken setunggal. Dibuka, Nggih, digua nggih. ya. Lah kok Pak, drosor. yo, yo. Nyapa Mas Kluduk? Kesuwen. Lah sing ngangkon ngene sapa? Nah, Wah, iya. ngono. Ciri khas entere ngono lak ngeten. Betul. Jaranan Nggih, menika. Jaranan Nah, Tulung Anu Mas, Agung. sirahe rada ndangak sithik. Nah, dodone maju. Lek. Sikile rada ndeleh sithik. Nah, Lambene melet. Nah. Ben api manis ngono lah awakmu ki. Aku lek nyawangmu seneng kok Mas. Apa nek karo geget lati. Ngisor dhuwur geget bareng. Iya angel lho kuwi kok iso. Ben nang manis. Ya Kak? Kok Kowe iki gonge ora pas ki ya ngopo kok ngono. Iya. nganggo Tembang kala wau ugi dipun pundhut kalian Pak Samsul Oh, tukang iya, ngarit. nggih.